Sriti non ning pasi waka sono maneka warna Puspiteng Udyana Myang Pancra Sarwarama Manik Nara Nara Wata Obro prabanyo kang suk merat kenyaring tejo sabaran mangambar kumas raras kang samyo halangga neng dampar kencana Sumunar prabanyo lir Bathara Darma kumelarang apa kang samyo sumewa
inon kati samudra pasang kata kang samyo trapsilo nganti wicileng kang sabto pangandiko sang apu pati kondong bleguduk semalu gembel semorante semorante hawelok anak anong anin ditobo camur sit iso mikul dur mendem jeruk karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti satama padha kandirharjo samprap taun nang pecrabakan saka lima kene ngger anakku swatama bocah bagus nunamit pasang kaliman tapi tina bineng lho duni dumawain tawang tuwang orang memperemban wantar sabdo pangantiko paduku amji dateng wiswani pun ingkang putra pun Bambang Suwatama keparang lo ngaturakan sembah semua ngemeng pangabaktiku lho kunjuk sandap cenilo paduku orang memperemban durno ing soko limo orang memperemban oh iya iya ngger tak tompo gawe gede ning hati ning wong tua orang liwat pengestu ning wong tua tanpa nono ya satama lopun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan ya nadyan akeh sanggane para santri manguyu jejanggan ingkang padha suwita marang ngersaning wong tuamu nanging kabeh ora ana ingkang nuju prana nang penggaling purnama kejaba amung sira kula bocah bagus mula tak caketake nggon amu sowan ana ing ngersaning pun rama ya ngger estunipun kathah tandha pitaken sak lebeting manahipun ingkang putra pun Suwatama Rama Penemban sampun sawetawis wekdal jeng ngandika Rama Penemban durung mboten kepareng medal saking pertapan Soko Lima malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka apa-apa Penemban Durna Rama sesembahan kula mboten sebo caos wonten negari Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinten kladuk wani kirang gedugi namung nyatanipun gesangipun Kanjeng Rama menika namung sinanding kang putra pun Bambang Suwatama menawi wonten lelampan ingkang sinandang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika andadosaken prihatos raos ing manahipun ingkang putra pun Suwatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jeng ngandika Kanjeng Rama Penemban menawi kapareng kawedhari kakathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping poro cantrik poro mangyu jejanggan monggo kula dhelaken manjing salebeting pertapan pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Bambang Suwatama Rama Penemban dateng sinten malih jeng ngandika Rama Penemban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggali paduka kejawi dateng ingkang putra pun Suwatama menawi wonten kogel kagelan penggali paduka dateng Priyagung Ngastina mugia sak mangke mboten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayugi menawi tumunten sowan dhateng negari Ngastina lan munjo atur kersanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana menawi ngantos kateman mekaten kinten paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pranatan nalindring Ngastina Prabu Duryudana Rama Penemban anakku ngger anakku wong gagah anakku wong Sentosa Suwatama nggih wonten timbalan ngadhawuh
lante panggrai tamu gagapi marang kanane wong tuamu aku. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Jongger. Dene ana aturmu ingkang nyuwun periksa marang wong tuamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sokalima lan aku ora nglakoni sih bocah sono negara Ngastina. Wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja, pancen tak jarak. Aku ora sih bocah sono negara Ngastina merga tumrap Begawan Durna nggonku sih bocah kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku. Nun sewu. Ingin dipun mestani nderek dhateng raos pangraosipun Bapa Penemban Durna menika kados pundi? Ini ya kan sing jeneng ati yang kan sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi sih bocah sono negara Ngastina mengko tiwas aku adoh-adoh sowan mono negara Ngastina yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina kang mangkono kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane. Inggih. Kejaba saka kuwi Sokalima kuwi bumi perdikan lho Asatama. Sokalima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna madheka ning Sokalima iku ora kebawa perintah negara ngendi-ngendi. Ning rasaku merdika. Ya mung emane kamuktaning Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun sinuwun Prabu Destarata. Aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabriwada minangka dadi guruning para Kurawa. Mula tumuli aku menyam kamuktenan negara Ngastina. Nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa, ora kabanta dening negara Ngastina. Mengkaten Perban. Dadi upama aku rasowan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa. Yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan Sokalima kene. Mengkaten Kanjeng Rama. Iya, Ken. Menawi telu mengkaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh. Menapa tengen dados sababipun dene paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng Garing Ngastina. Menawi wonten boten repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak ingkang putra pun Swatama sagah mbebantu dhateng paduka Kanjeng Rama sak boten-botenipun ingkang putra nampi sabdo pangandika paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala. Nanging kepareng paduka Mbah Barana dhateng ingkang putra pun Bambang Swatama Kanjeng Rama. Menawi ngantos perkawis menika kapenggali piyambak tanwandi sak mangke menawi boten kiat penggali paduka Kanjeng Rama tan wurungan amung ambebejer dhateng penggali paduka ing pengasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae dinten samangke kula cumadhong dawuh kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penemban. Swatama, Swatama. Ih, wonten dawuh. Para maju wonggen. Majuwa tak jarwani jati ning lelakon ning Begawan Durna iki Bambang Swatama. Hendra ingkang puspita rum. Siliring. Samirana bre. Sekar gadung awe rara srenaning griya om
Tama. Wonten dawuh Rama Perban. Kowe iki anak pendhita kok nggo werek ra ono batune dikekke wong tuwa. Nyun pamunten wonten ing gimbolan kula menika kathah sanget. Ra ya dipilihke Cah Bagus, Cah Bagus. Inggih, inggih. Ngene ya Satama, wonten dawuh. Sejatine kowe tak kandhani. Nggone pun bapa ora sowan marang negara Ngastina kuwi temene ora kok perkara. Nggone pun bapa kagel kogelan marang priayi luhur. Negara Ngastina kuwi ya ora. Apa meneh pun Rama wis jeleh suwita marang negara Ngastina? Ora, nggih, ora. Kowe tak kandhani ya Satama. Tarewange kaya ngene iki sing tak goleke kamukten kuwi kowe. Nganti Begawan Durna persasat sikil dienggo sirah. Sikil kadang kala aku kuwi pendhita ning kudu tumindak elek. Kuwi janjane ora ana sing tak labi kejaba ampung kowe Cah Bagus supaya kowe kuwi iso ngenyam kamukten duwe derajat lan pangkat. Ewa semono nganti tekan dina iki lah kok ora ana undhakane. Inggih. Ning ora bakal kendhat Begawan Durna nggone bakal mbudidaya marang uripmu supaya sesok yen to pun Rama wis ora ana utawa pun Rama kuwi wis kladuk yuswa tegese wis tuwa. Kuwi iso nyawang marang anak. Inggih, mekaten Kanjeng Rama. Saora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani, Begawan Durna kok pakartine elek. Begawan Durna kok pakartine mesti dadi wong sing nglinci picarang papak. Stemene ngene ya Satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersane anak Prabu Duryudana supaya apa ingkang tak tindakake kuwi nuju prana marang penggalih anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak tumindake ing ora prayoga men anak Prabu Duryudana kuwi mersani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka saora-orane punggawa nang negara Ngastina. Ning wong semono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undhakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kudha titianing para pangeran pati. Menawi sampun kula lampahi menika lair batos. Kula lampahi mboten wonten raos ingkang owel sarta anggrundel saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Nger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Jernyatane wong urip ana ing alam padang kuwi mung telung perkara. Ya kuwi siji lair, loro ana tepi kewajiban, ping telune mati. Wis, ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lair, wong urip ana ing alam padang kuwi pancen wis pineski marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin. Kuwi wis cinadang pestine nalika wiwit bocah mau mrut cocok guwa garbaning ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik, bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih. Bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute kabeh mau wis mesti marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tuwajo. Syukur bagi ingkang ala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe. Kuwi merga saka pambudi dayaning menungsa. Mula menungsa pinaringan akal budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, Nger, kowe lair procot saka guwa garbane mbokmu. Tumule ditinggal ana ing kayuwangan. Kowe tak gendong alir ngidul tak jak ngemis. Dilalah entuk kamukten. Aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kalesan sabdo pangandika paduka Kanjeng Rama. Tumule tepi kewajiban, kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdiya sing apik, ngabdiya sing becik. Yen dadi sewijining nalindra, ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampunging kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam padhang, mung kari ngenteni tekaning pati sebab wong urip kuwi ngibarate wis tekaning yuswa, tegese wis kelanduk yuswa. Kuwi ngibarate kaya dene wong antri kok, Nggih. Mekaten Kanjeng Rama. Lho iya. Mung kari ngenteni pestining Gusti, sesuk kapan lan sak piturute. Mula sajroning rampung kewajiban, ya kuwi dandan-dandan marang uripe. Dinggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning Dat Kang Murwedat. Mekaten Kanjeng Rama. Lha nek tumrap
kaping ngemboping saka lima bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa, lahir saka gua garbane ibuku. Tumuli aku mesti dadi sewijining pendhita. Nadan janjane iki dudu gegayuhanku. Monggo gegayuhane pun Rama mbiyen iki kepengin dadi satriya ing pinunjoling apa-apak mbrojoling akrep. Niatku pancen ora ana satra ingkang ngembari marang pangawasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu mbiyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satra ingkang ngungkuli marang kadidaning Kumbayana. Nganti tak rewangi suwita marang pendhita Ngulandara, ya kuwi Begawan Rama Bhargawa. Merga nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bhargawa duk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pesining Gusti ora kaya ngono lakone. Dienggo akeh bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek ku dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Ning kok jebul lek ku dadi pendhita iki ya isih rasa gotang. Malah lakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau. Tekong ana sewijining bab ingkang bebangeri. Sewijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menapa Kanjeng Rama? Lho nalika aku ketemu karo mbokmu? Inggih. Nek kowe durung ngerti, kowe durung paham. Suatama nalika bapakmu ki arep nyabrang bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Monggo aku nek sumpah kuwi wis waton crap celup. Ora tau tak pikir. Sapa sing iso nyabrangke aku ana ning bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pe bojo. Tumuli ana wujuding jalan sembrani. Ing medhun ana ning ngarep aku. Monggo jalan mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi setemene mung kelakon sak candra nyabrang bengawan. Nanging gandeng jarane sajake tak tumpaki senenge Raja Majama. Inggih. Nganti le nyabrang ki nganti 7 sasi ora coba. Kekajar ning dhuwur. Oh, nalika semana aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone aku bedhang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumule jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ana ing jagat tanah Jawa? Jaran ora gelem tak tinggal, tumuli tak pateni jaran Badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi, ya kowe kuwi Bambang Swatama. Nah ingaten nek leres kundangipun para tetiyang Sukolimo ingkang sami nyebataken kula menika atmajanipun widodari. Bener, bener ning keleke papat. Inggih. Nalika semana keleke papat wong wujud jaran. Nalika semana ibumu nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sami sing lairake kowe ibumu bali marang Kayiwangan, seprene aku durung tau ketemu. Oh, ngantor wae. Inggih. Inggih. Arang-arang ketemu karo ibumu aku setama. Aku bali turu dhek mangkat. Dhek mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya ora ndek bojo to rasane. Inggih. Milu utama lho satama. Inggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra tumuli aku mampir nang negara Tim Purusa. Tim anapa tim B? Satama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampe namu dhewe lek ngomong. Tim Purusa. Nalika semana aku tumuli dhaup karo Dewi Kerpi. Dewi Kerpi. Heeh. Supaya kowe entuk pangan sambungan, mergo kowe nalika semana isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu, si Wilutama, kowe tak gendong alur ngidul, tak titipke sapa-sapa. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang welas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku entuk bojo jenenge Dewi Kerpi, sing umure 10 tahun luwih tuwa tinimbang aku. Cariyosipun ngaten. Lah iya. Tumuli Krepi tak boyong marang Sukolimo kene dadi ibumu seprene iki jane kae ibumu sambungan, ibumu sambungan. Mekaten. Tur jane aku ya ora duwe rasa tresna karo Krepi mergo nggonku welas karo kowe. Tumuli Krepi tak pek minangka garwa Sukolimo. Lah, Satama, kowe tak kandhani ya.
uripe Begawan Durna kuwi bapakmu kuwi jane durung komplit, jane durung pas. Tegesipun kados pundi? Mergo aku durung bisa ngrasakake katresnan ingkang sejati. Katresnan ingkang sejati kados pundi? Tegese kudu ana wong wadon ingkang pancen ya nyebarate keplok tangan loro. Keplok tangan loro kuwi ya minangka dadi ibumu, ning uga minangka dadi garwaning Begawan Durna. Tasampun wonten Ibu Kerpi. Sawangan to. Ibumu Kerpi kae wis teng jleketut karo karuan. Nggih. Nek kowe tak kandhani ya satemene, satemene ana ingkang gumandul ana ing atining Begawan Durna, ingkang sprene ora bakal iso lakon tak gayuh. Ning tumrap Begawan Durna penggayuh mono yang pancen di kandhani ati ingkang madhep mantep sarta meminta marang panguasane Gusti, tak kira bakal iso kasembatan. Mergo ingkang gumelarane jagat kuwi ora ana ingkang ora bisa digasuk, digayuh. Waton kabeh mau sinartan madhep manteping tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Wong sing wis nekat kuwi adat sajun sok kelakon. Mengaten. Ning yen ming karep ngono kuwi adat sampun isih maju isih mundur. Lajeng keparang paduka Kanjeng Rama. Lah kuwi tak kandhani ya Satama. Setengah dina iki pun bapa nedeng nenimbang marang penggaring pun bapa. Ngene pun bapa kepengin kagungan garwa ing mapan ana ing Sukalima. Ingkang setemene wis ginebeng ana ing telenging atiku sapa ta wong wadon mau, nanging ora bakal tak babarake marang sira kula Bambang Swatama. Ingkang wigati rembuke wong tuwa iki gandheng kowe wis duwe, aku wis duwe anak. Kira-kira piye nek upama pun Rama kelakoni bab ing kaya mangkono mau? Nyuwun pangapunten. Menawi menika kagem kabagyanipun paduka Kanjeng Rama, kula kantun nderek kersa paduka Kanjeng Rama. Tenan? Inggih, saestu. Lahir batin? Nggih, lahir batos. Tumrapipun ingkang putrapun Swatama, swarganipun tiang sepuh menika menawi anak saged bangun miturut dhateng kersanipun tiang sepuh. Mboten badhe badal dhateng kersanipun tiang sepuh, saha damel kabagyanipun tiang sepuh menika tumrap kula sawijining pisungsung ingkang ageng tumraping tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Penembahan Durna. Oh, syukur syukur Satama, syukur. Malah menawi sak mangke Kanjeng Rama kersa paring dawuh, wanita pundi ingkang dados lenging penggalih paduka? Kula aturi paring dawuh, ingkang putra Bambang Sumatama ingkang sagah ndodhok rinipun nginang gambir lan suruhipun badhe kula lamar tiyang menika kala wau tumenten kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Rama. Sebab sak mangke piguna gesangipun ingkang putra pun Bambang Swatama. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Syukur nggih yen to pikiranmu kaya ngono kuwi pun bapa seneng banget. Ning perkara iki kowe aja melu-melu ya Swatama. Iki tak lakonane dhewe, iki tak tanggunge dhewe. Bab perkara iki tak simpen ana ing atiku iki, aja nganti kawanguran dening sapa wae. Mengko kabeh padha ngerti yen to wis kelakon penjanganing Begawan Durna. Wis ngono wae cukup. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Watone kowe wis sanyarujuki apa dadi karepe Begawan Durna. Aku wis seneng banget kok Satama, aku wis seneng banget. Kelodangan nggonku sak pejagong karo anak lanang wis kelakon. Mergo pirang-pirang dina tak jongko-jongko. Nanging kowe isih akeh gawean iki kudu mbok rampungake. Lah dina iki titi wayane mongso kala aku iso ketemu karo kowe. Ana ing kene aku iso ngandhake karepaning wong tuwa, tumuli kowe nyarujuki. Oh, tumrap aku wis dadi kaswargane wong tuwa, Satama, wis dadi kaswargane wong tuwa.